Nah, ini kan adil. Iki cilik. Iki Agung kae nyapo malah mesine ra digowo. Ngono lho. Gong. Iya, Kang. Lah kok mesine ra digowo si panggane ngomah. Repot malah gawani mesin mana Banyu sak bensin. kabeh gitu loh. Iki lho. Penting ki. Iso malah dikai kaya ngono ki piye to maksude? Yo iki lek di banyu nih kayak Kang yo kan disedot nih to. Sekotak iki kebek. Dek lek ngombe iki rebutan. Iki lho wis tak kei sak botol, sak wit. Piye to Gung? Iki lho sak glesat. Ora ngono kuwi lho carane. Ya Allah, piye to kowe iki? Jan Ekon banyoni sawah. Iki malah adil lho Kang. Iki sing cilik ki tak kei sing botol cilik. Jadi dhek kan ora kaken. Iki lho sing gedhi tak kei sing gedhi iki, botol gedhi. kowe iki jane piye to? Yo malah kesel dhewe lho kowe engko. Ya iki sekotak ki enek 3065 buah batang. Jadi Oke, kurangi sepiro iki? entuk 6 botole. Golek meneh. Piye to kowe iki? Wis kono ge golek-golek nang kono lah kono. Golek kok kabeh kono. Iki kabeh. Iya. Yo. Kok. Loh, kok malah mangkat? Kira kon mangkat golek botol piye to? Ora ge golek botol meneh lho. Jikuk mesin kae lho. Piye to jane kowe iki? Jan. Iya to Kang, lah jikuk botol meneh golek apa jikuk mesin bener sing ndi? Oh, trai bocah koplak ngono.